Priagung tamu tasih kepareng lelenggan kanthi mardu mardi kaning penggalih sinartan dereng kepareng dipunajengaken lampahing tata upacara. Priagung tamu bebilih samanggih kepareng kapurwakan foto pangeston sarengan pisang pinanganten sarimbit saking kadang besan kanthi lir gumanti. Bebilih sampun kepareng paripurna kadang besan sutresna kalajengaken keluarga agung amugukadi kanthi lir gumanti sinegek lampahing tata upacara kasuwun kadang-kadang pramuladi bebilih sampun kepareng samekta ing gati marak mangarsa katur sangganing para lenggah putri kakung minulya nyarengi kadang-kadang pramuladi atur sugata katur sangganing para lenggah tasih kepareng marasuhan pamenri budaya campur sari ingkang kepareng ngaturaken angan suku nderekaken gahipun para tamu sowan widyawati wingking saking Laladan Tuntang Kabupaten Semarang. Sowan Genduk Risma Satria Nada. Yo. Wasek. Satria. Wilujeng enjang dukap siang Genduk Risma. Enjing ngaturaken wilujeng enjing Pak. Tak awas ke dhuwur jeblan sampean semono. Heeh, semampai ya Pak. Oh. Semampai. Semeter enggak sampai. Ning ketoke arep cedhek. Piye? Sip ketok. Sip apane to Pak? Adit wis berubah pikiran. Ya ngelmune dalang kuwi ya, Nduk. Nggih, pripun? Ora gonta-ganti ora. Oh, rusak nek kuwi. Dalang ku dalang tenan Mas Aditya iki dalang kondang. Wis ana pamundutan lumantar wah samangke Pak Dalang Aditya. Monggo kersanipun. Loh, iki kayane gek entes ki ya single meneh. Kandhani kok, Nduk. Heeh to, Mas? Oh. Aku ketinggalan berita berarti. Kanca-kanca seniman ndongake lambene ngaji bebrek gitu. Sebulan kaya ngono wae lakone. Ya senengane golek kemareman ya, Nduk. Ora apa-apa. Ae Dik ger kari manut dalane. Gusti arep ngatur piye ngono, Nduk. Aku ya ngono kuwi. Diaturke ingkang dos pundi? Nggih. Mbak Risma. Kepara ndongake. Ngaturaken sing endek-endek wae Pak. Ndongake ngantene sing suarane urung kulaan. Ben bahagia. Nggih, kagem Mas Rudi dan Mbak Vanita semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah barokah. Amin. Enggal pinaringan keturungan. Ya. Soleh-solehah, rezekine turah-turah. Ngoten. Diparingi sabar le omah-omah. Amin. Rezeki sithik akeh disyukuri. Nggih. Akeh urung karena cukup banget. Sithik urung karena kurang. Nggih. Iki Mas Rudi wis ndek Mbak Vanita. Ya jojok pengen liyane. Nek arep tentrem le omah-omah ngono kuwi. Lah sampean ki Donga tenan lho. ndak ya mandi dongane. Ya aja ngamatke sing donga, mandine donga. Ki cah cilik ngremehke wong tuwa. Aku iki mandi nek donga ya. Tenan, nyatane Pak Dalang iki. Piye? Muga-muga kaya aku, tenan ya. Walah, alah. Diaturke langgamipun napa? Bocah gunung Pak. Bocah gunung. Nggih. Katur sangganing para lenggah. Satriya Nada ngaturaken angan supo. Bocah gunung,
Satria Nada sowan nduk karo Abimanyu Audio Sound System. Nggih. Iki lumantar live streaming YouTube uga ana eksis video syuting Yang selalu eksis. Regane miring, gambare ya bening. Sing nyuting ya miring. Iki sing disyuting sing ora patek bening. Iki wong lanang Rada bruwet ya, Mas. ora pati bening piye. Iki gaweane ora ger nge-MC tok ya, sembarang gawean tandangi. Ketoke sampean ki salah skincare kok, Pak. Salah skincare dapurmu kuwi. Skincare malam dinggo siang. Kowe iki ya. Iki mau lemoto ngasih sedeh. Kok ireng terus to, Pak? Gundulmu kuwi ya. Lah iya ketoke wis tak kei efek ngono lho kok ya panggah. MC Wani Rekoso kok, Nduk. Apa kowe ra Ngaturaken suka ndherekaken gayipun para tamu putri kakung minulya sampun kepareng sowan Widowati wingking saking Laladan Tuntang Kabupaten Semarang ndherekaken gayipun para tamu Pragiwanci tasih sarangan Pamentri Budaya Campursari Satria Nada ingkang kepareng tasih ngaturaken langan suka sinuwun panjenenganipun lumantar Widowati ingkang kepareng jumeneng wonten Mbak Ati Amba Rina Satria. Wewarah dina iki Rasido wewarah
Kok ora sida to Pak De? Aku Kok? ki areng ngrungokke ngono lho karo pitedahmu. Dipaidu. Urip ora pas kok marai kancane. Marai kancane. Oh ya bener Ding. Ora usah marai. Oh ndak marai salah. Ugi nderek lenggah menika juragane Lembu Jaya ya Oh, kersake inggih, Mas tetembangan Slamet samangke. nggih menika juragane Lembu Jaya. Ini Luar ngersake biasa. lagu apa kae mau? Aja niki mau ngersake lelagon Edan Bratasena iki lho Mas. Ora. Kersake lagu apa Mas aku Ning ngono. mbok yo ganti. Mbek aku to. Heeh. Lagu spot. Lagu Apa kuwi? spot. Lagu spot. Inggih, Mas Slamet ngersake lelagon menapa sanese Edan Bratasena? War serampatan. Oh, serampatan. Yo. Serampatan. Lho, lak ira apa ta? Oh, piye? Nggih. Serampatan. Niki mau ya juragane 200 swara mengke nomor juragane sakit. untu, Pak. Oh, nggih. Ingkang pundi menika? Oh, niki. Bapak. Nggih. Oh, sing nika lho. Bapak sinten? Nggih. Niki. Sing pundi? Oh, niku ngoten retos lho, Pak Tukimin. Juragane Duta Kusuma nggih wonten. Wah, jan Oh, komplit banget iki ya. komplit ning aku kok masuk tekan kono to, Pak? Dadah, Pak. Mriko, mboten napa-napa. Nggih, engko sik Mas Slamet durung cair, men cair sik. Oh iya. Cair Bila kiriyen iki nggih. sedekah Nggih. ben paringi sehat bagas Tenang waras. kok lho. Wow. Matur sembah nuwun, mugi berkah barokah nggih, Amin. Mas Slamet. Oh, nganggo cium barang. Andang Cium. wis ora sida ndek bojo saiki kok nyium. Sopo ijeh ya? Oh, jatuh. Jen duwe apa ora ta? Wah. Nggih. Semoga usahanya semakin sukses. Amin. Sehat panjang yuswa nggih Mas Slamet. Nggih. Iki juraganku untu iki piye iki? Piye, Pak? Kersake lagu napa, Pak? Oh, manut. Sak Penting lagu cair apa? to, Pak Dri. Lah. Yo peke Dulurku ki rumangsaku kok oleh sugi-sugi. pancane yo kosok ora. ya tenan kok ya. Nggih. Saiki wis mentereng kok. Ah, Saiki. ngene sampean ki lek ya untune sepotro siji mbok ya kon ganti ngono to, Pak. Arep ganti untu ondo ayo wegah. Mbok ya diganti untuk kirik ngono lah ya kena. Sembah nuwun nggih Pak. Kersake lagu apa, Pak Tukimin? Sehat panjang yuswa. Lagune apa? Ayo. Wis manut ngoten nggih. Lah, Manut, ijeh iya. siji engkas. Jesi. Pak Nardino. Pak Nardi lenggahipun. Lah iki juragane Duta Kusuma. Kowe kok Ya, karo sing nyawer-nyawer juragane kok kenal terata men. kok. Hah? Sugeng siang, Pak. Inggih wingi sore ketemu lho, aku ora disangoni. Ya saiki sik to. Lho kuat ta priye pancen tanggung jawabe kok ya. Nggih, mumbengi digarap Mas Aris, saiki digarap Mas Wandi nggih. Nggih. Nggih Nggih. ngersakaken lelagon. Biasanya podang kuning Jiran apa? bowo mawon. Oh sak-sake. Oh, Penting sak-sake. ya lah iya. Pak Nardi lho. kok ora cikak kok Lumayan. biasane ya. Ah, mboten napa-napa penting Oh, alah, cair. nggih. Lah, sembah nuwun usahane Duta Sinem Kusuma Brandel. semakin jaya di udara. Iki apa iki? Juragan Niku apa, napa, Pak? Oh, juragan madu, Bapak. Oh, inggih. Usahane semakin lancar nggih, Pak. Sukses, sehat panjang Ya. yuswa. Amin. Si pengen didongake. Ayo. Mas Agus kersake lagu apa kuwi Mas Agus piye? Mas Agus iki ki lek ya aku ora Riko karo nggih. aku ki gumun karo Mas Agus ki. Piye to? Garwane lho ayune ramun. Sapa? Mas Agus iki. Garwane. Heeh. Oleh milih tepat tok ya. Lah iya. Ora grusah-grusut. Pak Nardi tasih gadah mboten? Apa? Apa to? Sinem Nggih. Brandel pakai jenengan nggih. Sinom Grandel. Pak Nardi ki aku Sinom seneng Grandel. saiki wis Piye? semeleh. Semeleh. Wis ora abuk, ora aroke wisan wis Wis ora roke-roke. wis semeleh. Ayo iki diserampatke sik ra apa-apa. Nuhuni pamundutan Mas Slamet. Pas selamat ya. Ayo, Cok. Satria Nada yogane nom-nom kabeh. Pak Wandi joget. Heh, ah.
Sampun Wes. katur pamundhutipun Bapak Slamet Juragane Lembu Slampate Jaya. wis, Mas. Heeh. Saiki genti apa meneh? Genti arep nanggap wayang neh Pak Slamet. Oh, ora nanggap wayang neh. Pak Joko Edan meneh. Pak Joko Edan meneh. Oh, kaset kok. Oh, kok kaset iki lho. Yongko kuwi lho engko. Oh, engko. Wonten pamundhutan malih. Wonten pamundutan. Nggih. Nggih. Oh, diaturi lintang rembulan. Lintang rembulan. Nggih. Engko Mangke spesial sinome kanggo mangke nek nganteni. daharan nggih Pak Nardi. Siap. to? Jos. Nggih. Pak Nardi luar biasa. Awet nom. Awet 6 piye? Pak Kadus badhe ngesaken tembang napa? Wah, jempol tok Pak Kadus. Ayo lintang rembulan cah. Nanti tak Pak Dek. Spesial tembang Lintang Rembulan Satria Nada. Kalau kae bulan mesem ambeng-ambeng turing eko jroning ati anake mung ayem keturutan apa kang sinebya. Nyandeng rasane kelon ning ati Ali-ali ilang prepane aja dilali pundak ala datine kalau kae Tawune kathah sanget kepara pelaku-pelaku tekan ngarep pandhape. sedulur rewek dhewe kabeh. Iki dulur kabeh iki. Rasane lagu juragan kabeh iki nang kene lho. Iya, aku sampai seorang ngerti. Iya. Kabeh dadi juragan. Oh, wates e maju ya. Kalau kae bulane mesem ambeng-ambeng kuring meko jroning ati anane mung ayem keturut
ranyandeng rasane kelo ning ati Mas ilang mripate aja dilali mundhak alam datine jalukane langite Semanuan ya Mas. ngaturaken angan suka tasih sarengan Pak Menteri Budaya Campursari Satria Nada ingkang tasih kepareng nderekaken nyarengi kadang-kadang pramila diatur sugata katur sangkari para legah ingkang dereng kepareng waraden prayogi wanci tasih sarengan lumantar widowati ingkang jumeneng ugi Ki Dalang Aditya Wahid menika wonten katresnan jati pamundutan ingkang parang katur Ambar Devi Satria Nada. Sowan Pak Wandi. Nggih, Pak Dalang ingkang nembe spiral menika. Spiral. Iki anakmu lho. Lah ya cilika nak ilmune wis dhuwur. Dhuwur apane? Ora diundang Pak lah ya piye. Iki cilika anake sanggon-gone. Adit iki lho. Durung ya. Pripun niku? Sing ora terakta ki akeh kok kuwi. Mas Adit, Nggih, Pak Wandi. iki saking Pak Giat Telosari, iki ya juragan Campursari. Pamundutan lumantar Mbak iki wis ditransfer karo Mas Wahyu. Lagune kon ngaturi jenengan karo Mbak Devi. Oh, Oke. nggih. Ini Menika juga ada request. menika Request dari apa? Mas Rudi. Saking Mas Rudi Sarsono. menika. Persangke lagu apa? Puspita Nolo. Puspita Nolo. Nggih. Iya, oke. Eh. Spesial untuk kedua mempelai ya. Nggih. Heeh. Nggih. Derek dedonga Pak Wandi. Ngoten, monggo. Sing ora sadonga. Dongake. Ora mandi. Ora percaya Ora apa ya? salah, Oh, ya wis ora percaya. Uripmu ya ora salah. Aku ini donga dhewe mah rumet kok. Ora salah. Wah, Mas Adit. Ora tekan gone. Iya iya, aku rasa donga nak. Uga matur nuwun karo juragane Satria Nada. Nggih, Pak Wandi. Iki wis ditukoke seragam jarik karo juragan. Wah, lagi Ya para elang lho. sakit cari Ora betan. penak tok to iki. Mas Wahyu biaya Wah. itu. Jan, Jan apa? Malah ya. Sembarang ono. Nggih. Puspita Nolo. Nggih. Puspita Nolo panyunane Mas Manten. Disambi tindak-tindak Mbak Ambar Dewi. Satria Nada. Nggih, Ambar. Mas Adit. Dalam. Iya iya. Guyu-guyu dong. Duet maut bersama Hello Kitty. Wanodya ayu utama ngambara romeng kusuma mulan lang brata agawe sengsembeng nala Esemuler pahit madu lindri-lindri nyawake
kadang-kadang para melati dereng keparang Paraden. Ngapa? Mas Adit kalian Mbak Devi tasih keparang dipun lajengaken. Katresnan jati dereng dipun aturi. Oke. Nggih. Apa? Kasetyan apa katresnan? Kasetyan. Oke. Oke, Mbak Ambar. Nggih. Mereka pamundutan lumantar Mbah. Mbah. BA. Mereka tamu ingkang lenggah wonten ngajenging Pandapi. Mereka kae lho, Mbak. Nggon taman bunga kae lho, Mbak. Oke. Yo. Badhe ngersakaken tetembangan menika mang padosi Mister Kentung ngoten mawon. Oke. Mister Kentung. Nggih. Nggih Pak Wandi. Ayo kaya kowe kuwi awake. Oh iya. Porem maneh. Ya porem mesti. Ingkang pundi? Terus maju terus. Terus. Ah. Oh, itu Oh, loh, lagi. itu loh. Pak, sugeng siang. Ya. Nggih. Nggih, dipun. Napa? Pak Mister Kentung. Oh, manut. Nggih. Menapa niku, Pak? Kerinduan. Rindu kalih sinten? Waduh. Oh. Kerinduan. Nggih. Nggih, Oke, matur diunangani. nuwun. Nggih. Katresnan sejati riyen nggih. Nggih, mangke diaturke nggih, Pak. Nggih. Monggo, Monggo, Cok. Cok. Wayu tresno bukinarya tomba susah jroning batenku. Wong bagus andhap narasa atimu tresnaku tulus rene kalbu. Sanadyan ngarungi banyu sakara rasamu rabakal sirna. Senadyan nyawa pancet sakaraga yen rapi sedih. Sik. Nah, Padalan, Pak padalan Wadi, sik. riyen. Obate sing kuning urung kok ombe. Boten niki mau garapan pancen. Katresnan Garapan. jati kok. Garapane bawane lintang asmara. Ya. Oh, ngono. Lah mengke dawane katresnan jati ya to. Ngomong Bajeng. kleru ngono. Katresnan jati pamundutane kok. Obate sing kuning diombe sik nyok iki lali kowe. Garapan niku Pak. Oh, iya, Monggo apik. Cok, katresnan sejati. Oh, lah dalang kok ya menang wae nak omong. Pokoknya nak kleru garapan ngono ya, Mas. Garapan ngoten ya Pak. Ya. Penting salahe kompak. Matruk. Matruk pokoke. Matrok to. Katresnan sejati. Satria Nada. Idolaku lho. Jangan Tresno disekseni lintang-lintang ing tengahing wengi hati kang nantang asmara Gusti kula paring usada. Wayah wengi nambarika keseng hati iki babu janatine
wong ayu kang taat hati Sabirana Aku suka. saja seloki Wong bagus aja sia-sia aku tekan gendong tresna lelangan asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa Dereng kepareng dipun lajengaken lampahing tata upacara Mas Adit malih ingkang dipun suwun menika pupusing nelongso iki ya saka Mas Andre karo Mbak Indah. Nggih. Ya. Kita ganti pasangan ya. Oke, Kowe kan senane gonta ganti pasangan. alah boten Pak. Mboten. Niru Pak Mandi. Niru Pak Mandi. Ora aku kan Biar-biarno ki manut bapake. Nah, bener. aku nyilah. Iki lho saksine mau ngokeh iki lho. Yo. Duren-duren roti-roti, Nduk. Biyen saiki. Sing durung kaset baleni mu kuwi. Kene.
Mbak Risma, monggo pusing nelongso pamundutan saka Mas Andri karo Mbak Indah. Dulur kabeh do nyengkuyung. Dek Risma. Halo Mas Andi. Ayo. Apa kabarmu Mas? Baik-baik saja, Dek. Sehat ya? Alhamdulillah sehat. Kamu juga baik-baik saja kan? Iya, saya baik. Kena apa sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentengke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis beda, kaya lumut ing pinggir segara. Sesek ning jero lara, pancen larake. Arep kepiye maneh, kowe wong aduh. Ojo selak badanku, ora kahananmu. Mas pupusin rasa tresno. Apa iki sakjane badanmu sing jawabke, sliramu beda beda mbe. Wes kadung mati rasaku, Mas rungokno tangisku, becike saka uripku. Mari basah rangke lintang ning angoso, kowe teko kowe ora marang tresno. Iki wis jalanku, pilihane wong tuaku. Sepurane yen gawe lara ati. Yo sote abimani sote sote. Yo. Kena apa sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentengke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis beda, kaya lumut ing pinggir segara. Sesak ning jero lara, pancen larake. Arep kepiye maneh, gonmu pancen
sing kloso Pak Wadi. Nggih, matur sembah nuwun priagung tamu warga ingkang pasamuan ingkang kepareng mardigung budi sampun pikantuk dawuh pengugati purih nglajengaken lampahing tata bocara wonten rikalangan prayogi pengugati badhe ngaturaken mobah musim penggalih katur sangganing para lenggah namung kepareng katon kandhek wonten ing jangga pinukara bombong bebek rasing manah pengugati nyuwun panjenenganipun kang nurmatan Bapak Kepala Desa nggih kinurmatan panjenenganipun Bapak Muhammad Nur Majib sarjana ilmu politik ingkang badhe kajajar wayang panjenenganipun Bapak Sarno Suhadi dalasan Bapak Mungguh Diarjo sinartan badhe ambabar daya pambagya wilujeng wonten ngajenging para tamu putri kakung minulya sasana prayogi wanci sasana pangandikan namung keparang kasumanggaken monggo nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim Bismillahirrahmanirrahim wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika la ayatil liqaumi yatafakkarun. Shadaqallahul azim. Nuwun kula nuwun wonten ngarsanipun para sesepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang kakung mastuti dumateng pepoyaning kautamen ingkang pantes pinundi. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai pangarsanipun agami ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyu ning ilahi minangka panuntuning kiblating panembah ingkang satuhu luring budi. Wonten ngarsanipun kadang besan Sutrisno keluarga ageng Bapak Anjar Tukerianto sekalian Ibu Parmi saha para penderek putra pinanganten putri ingkang sedaya tansah kula hormati. Boten kata lumpen dumateng para tamu kakung Sumono Putri ingkang dahat kalingga murdaning akrami saha ingkang pinenggu ing Suka Basuki. Para kadang wreda muda taruna ingkang tansah kula tresnani saha ingkang tansah kula banggaaken. Para kadang seniman seniwati ingkang sampun derek kregengaken swasana wonten ing pawiwahan menika ingkang sedaya tansah kula banggaaken. Kanthi linambaran trapsilane budi miwah ngaturaken sewu agunging pangaksama. Mugi pinarengna wonten ing mriki kula hambuka kanthi wiwaraning suka. Wengane wicara duaraning kandha. Kanthi marak mangarsa hanggempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang nembe kewala sekeca wonten pangandikan. Nyuwun pangapunten kula siged saatawis inggih awit pradapa saking keparengipun ingkang ngabugati nggih Bapak Sugeng Ananto sekalian Ibu Purwanti kinen kepareng kula ngaturaken wigatosipun sedya babaring prahargyan prasaja wonten ing rikalenggahan menika.
Anamung saderengipun kula matur supados Purwomadya ngantos usana tansah pinaringan rahayu wilujeng. Monggo sareng-sareng kula lan panjenengan sedaya tansah ngunjukaken raos puji syukur wonten ngaso dalem Allah Subhanahu wa taala. Gusti ingkang Maha Agung, inggih awet sih nugroho ingkang sampun kapatedahaken dumateng panjenengan sedaya dalasan kula. Satemah saged hambabar swasana tentrem, lahir terus ing batin. Kadidik wonten ing kalodhangan siang menika kula lan panjenengan sedaya saged kempal manunggal dalah ijabatu dakwah. Nuhoni punapa ingkang dados atur undanganipun Bapak Sugeng sekalian Ibu. Kanthi syukur alhamdulillah panjenengan sedaya dalasan kula tasih pinaringan sehat wal afiat, boten wonten pambeng satunggal punapa-punapa. Boten kata lumpen sholawat sarta salam monggo sareng-sareng kula lan panjenengan sedaya kunjukaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan sedaya antu-antu menggah syafaatipun awit wonten ing alam donya langkung-langkung syafaat benjang wonten ing yaumil kiamah. Amin amin ya rabbal alamin. Sagunging para tamu kakung putri ingkang minulya, awit saking raos bombong birawani manah labet rawuhipun para tamu sedaya ingkang ngamugati nun inggih Bapak Sugeng Ananto sekalian Ibu Purwanti. Boten kuwawi matur priyangga dumateng panjenengan sedaya, salajeng hanya raya dumateng kula kinen matur dumateng panjenengan sedaya. Ingkang sepisan Bapak Sugeng sekalian, angambali ngaturaken pambagya raharja wilujeng menggah sarawuh panjenengan sedaya. Sinarengan raos panuwun ingkang tanpa pepindhan, mugi kepareng para tamu hanya kecakaken anggenipun pinarak kanthi mardu saha mardikaning penggalih ngantos dumugi saparipunaning prahargan prasaja wonten ing rikalanggahan menika. Ingkang salajengipun ambuk bilih Bapak Sugeng Ananto sekalian Ibu anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya awit saking tangkep asta lan wonten kekirangan ing samudayanipun sae menika arupi gupuh lungguh lan suguh kirang nuju prana lumantar kula ingkang amangkugati mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangasami. Atur ingkang salajengipun bilih wonten ing wedal menika Bapak Sugeng Ananto sekalian Ibu tansah ngunjukaken raos puji syukur wonten ngaso dalem Allah Subhanahu wa taala inggih awit berkah lan ridhonipun saha kanthi donga pangestu panjenengan sedaya Bapak Sugeng anetepi seperangan darmaning asepuh mbayangkari putra putrinipun ingkang asesilih anak Mas Bagus Rudi Sarsono ingkang sampun anjatukrami dumateng Roro Ayu Vanita Triana, putrinipun Bapak Anjar Tukerianto sekalian Ibu Parmi ingkang pidalem Kuncen RT 12 RW 3 Desa Karangduren Kecamatan Tengaran Kabupaten Semarang. Wondene adicara ijab kabul sampun kalampahan rikala dinten Minggu Surya kaping 11 Mei 2020 kirang langkung tabuh 8 wonten ing Kuncen RT 12 RW 3 Desa Karangduren Kecamatan Tengaran Kabupaten Semarang kanthi pinaringan rahayu widodo kalis ing sabikala. Ingkang salajengipun wonten ing wedal menika Bapak Sugeng Ananto sekalian Ibu angkrawuhaken sanggya para sesepuh dalah para kadang sedaya sak perlu nyuwun berkahing donga pangestu dumateng putra pinanganten sarimpit. Mugi-mugi kanthi donga pangestu panjenengan sedaya Gusti ingkang Maha Agung tansah mayungi kawilujengan katentreman saha kabagyan tuwin tansah nyinggepi rahayu wilujeng saha tansah angluberi rezeki ingkang berkah satemah putra pinanganten sarimpit anggenipun gebyur ing samudra bebrayan saged lulus raharja.
Tundhonipun saged mujudaken setunggaling baliwisma ingkang sakinah, mawaddah warahmah kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala, enggal-enggal pikantuk momongan ingkang sholih lan sholihah lan salajengipun saged atut runtut reruntungan dumuginen kaken-kaken ninen-ninen. Amin amin ya rabbal alamin. Sagunging para tamu kakung putri ingkang minulya, atur ingkang salajengipun Bapa sugeng ananta sekalian Ibu ngaturaken agunging panuwun dumateng para sanak kadang, tangga tepalih, mitra patepangan ingkang sampun paring pambiyantu arupi punapa kemawon. Sae menika bau suku lan eguh pratikelipun pisungsun punapa dene tandha tresna ingkang sampun panjenengan sedaya paringaken dumateng Bapa sugeng sekalian ingkang sedaya kala wau pambiyantu panjenengan sedaya karaos ageng sanget tumrap Bapa sugeng anggenipun amangun damel ing rikalenggahan menika. Bapa sugeng lenggana boten saged ngunduraken karana tata lahir, muhung kaunjukaken wangsul wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Welas saha Maha Asih. Mugi-mugi sih kadarman panjenengan sedaya kacathet minangka amal saleh saha pikantuk leliru kamulyan kabagyan ingkang matikel-tikel saking Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Sinaosa Bapa sugeng sampun hangrancam angkracik sedayanipun kanthi saestu anamung kasunyatan dumuginipun sedya tasih wonten kekiranganipun ambok pilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya para kadang paraga amung tamu anggenipun mapanaken papan palenggahan kirang saktrep kalian kepareng panjenengan sedaya ambok pilih anggenipun kadang pramuladi anggenipun ngabiyantara wonten ngasta panjenengan sedaya kirang ing trapsila ambok pilih anggenipun atur pasugatan kirang mirasa saha kirang nuju prana lumantar kula ingkang ngamugati mawantu-wantu nyuwun agunging samudra pangasami. Saestu andadosaken raos suka bingahing manah ambok pilih para tamu kakung Semawana Putri tasih kepareng hanglajengaken anggenipun lelenggahan ngantos dumugi saparepunaning prahargyan prasaja wonten ing rikalenggahan menika. Sagunging para tamu kakung putri ingkang minulya, menawi namung mekaten punapa ingkang saged kula aturaken minangkani sulih sarira ing saking ingkang amaugati ambok bilih wonten galap kang sulih atur saha kirang tata krami kula hanamung titah limrah tebih saking kasampurnan mawantu-wantu nyuwun lumunturing sih samudra pangsami kanthi panutuping atur wa wal muwafiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Paparing pangandikan pambagya wilujeng sinartan kababar panjenenganipun Bapak Muhammad Nur Majib sarjana ilmu politik wonten ngajenging para tamu putri kakung minulya. Prayogi wanci priagung tamu tasih kepareng lelenggan kanthi mardu mardi kaneng pegalih samangta gati kadang-kadang pramladi badhe atur sugata katur sangganing para lenggah. Tasih setunggal adicara astungkara. Para tamu tasih kepareng lelenggan kanthi mardu kaning pegalih kanthi pratandha cetha paripurna bebilih risang penan sarimpit hamengugati kadang pisan sutresna sampun kepareng lengser saking palenggahan binajang tumuju wonten ngajenging pandhapi pahargyan sepados samangke nderekaken konduripun para tamu sowang kadang-kadang pramladi samengteng gati kasumanggaken nyarengi kadang-kadang pramladi atur sugata tasih kepareng maraswan Pamentri Budaya Campursari ngaturaken langen suka jumbuh kalian pamundutan ingkang parang katur sawau wonten pamundutan sinom grandel ya. Monggo Triwidawati kepareng jumeneng menika katur panjenenganipun Bapak Sunardi kepareng midhangetaken sumangga.